kejaran 12 kira pada dalam kafe ya ada Lailah 66 oh iyalah oh lah nyon tolong paringi jilid paringi dalan nggih Pak nggih. Awas yo, tanjakan. letter O candar mono O hah O jan biar masih nyaman lah ya dari mono O tulisan O Kakek dia ada cecok ujong. Le. Sip on lawan takut ibu dinanya ya. Makle Padang gapi. rapi male ketok kafe ben gak ketok pilih kasih kerone ono dek jero kafe terus dibeli temur kini kaki sini dibeli temur ya terus nyaman dari sahabat nyaman Halo. Oh. ya Toriban masuk Naon le ya. Malah tepak sepak mana kejongan nanti naon laon sepenting selama dah Ari saya bentar. Iki sing dijaluk anjene lare. Ayo wis kanca-kanca maju kabeh. Monggo pun terutama Bapak Angger sareng Ibu Angger karena wengi iki jarane wis teko ngarak mantene sing sampeyan jedheki aja ado-ado ben tambah asa niate Bapak Angger kalau Ibu Angger mundeng Madura ambil palmon jebet ya. Dadi wengi iki Pak Angger lek wis turu gak mimpian ulo utawa gak mimpian muntal tugur jare
Saporanane keng peten kaule menabingi cunga sana nanjeng bule saporana panggir kerato pak lebu kengerebes agopi pak Iwan dengarang saking bapak ayam buka lagi suruh ngabes akina
sing digawe kayuni jati lagu gak eleng Pak Iwan ndang eling ngono yen aku gak eling Pak Engger aku eling ngono wedi sampe aku sak koncoan pas gawe lorone ati wong cepopo abang dulur gendiro londo abang-abang gendiro londo awan-awan kati tuku tapi Pak Iwan dina coba sing klambi abang wis ketok moto sing klambian abang wis ketok moto Pak Iwan sayang tak takoni jarene wis ono sing duwe sayang Sorbejana mak lemah Sorbejana lemah model lauk kaca pemalang sokor pada tika ngena-ngena sokor pada ngena-ngena maloloa ka orengan sorang biru daun beletak monese biru daun beletak minyakna kembang melate senajan jauh tika dari mata senajan jauh dari mata kengana dalam ate
tuku donat dulur nang Kalimantan Pak Angge. Yo kagian mikir ben gak iso mumet. Jo kagian pikir ben gak mumet. Ayo semangat nyambut gawe dulur kanggo masa depan. Tape nyangking ember ke tape tuku kerupuk nonton sumore Bapak Angger sing duwe gawe Bapak Angger iki sing duwe gawe niat ngelompokno anak tulure kota ale benda besar galak nakale etanian galak nakareng ratin etanian le tak bisa serolopa boleh tak bisa cuma tiga setempelian sere pena Amina mak sere
tuku udeng milih sing putih tuku rakipan digawe jajan saya digawe jajan pancen seneng bapak dole pancen seneng bang iki bapak dole anak putu wis numpak jaran saya ojo numpak sepeda kati tuku permen jadi perawan ojo gampang ngenyian duda iku mengandung nandur kene dipangan adik Andi, adik Yani, adik Yusuf, Nili, Dek Dayat, Ameng, Tono, Jamil, Naning, Pak Sumaryo. Iki polahe sing diundang Bopo Angger iki duduk jaran tok si ono riok Sitakawan. Jadi aku iki ayo langsung jaran dole kemanten-manten sing rolas ayo timang. Tergantung tuan rumah kon lanjut yo opo ae bebas. Pokoke tergantung aku dikai jam piro sanggup opo sing tuku engko aku budal leren jam piro aku terserah tuan rumah wis. Ayo temang sik Dik. Jam piro ae karo joe sano. Karo sampai jam 3. Oh. Majuan Dik. Nggih, monggo kula timang nggih kemanten nggih. Jawaan. Tuku tape pak digawe donet tuku ragi digawe jajan bapak dole bengi iki wis duwe niat anak putune saiki wis numpak jaran saya tapi kok digawe jajan lek jajane sing
Edi gawe teko beras pari Iya iya anak tole sing rolas wis numpak jaran panggir sing ditumpak iku jarani Jati Sekoranca pancilen padi mun pakona keng bede sepotong setompa anika cerna adi lamun bungkona ejora petong petung salang peci geng manter padu sulaman tuku ceper kok kaireng iwak lele durwatu bapak angger bengi kok gak seneng nyawang anak dole kok koyo ratu tuku tape ning dukur watu wong sing tepate kok berasa pari manteng dole bengi iki wong koyo ratu sing ditumpaki dulur wong iki jarane Jati sayang penangan tangan lek mbak kontoronan bersaki gengjengan balotan temangang berbuleka la laonan makle esa malam makin niat komandan bersata pule jangan palotan mon se ondong ale mae bonalar asa ongku keng niat anakku mantan daki monte duk Pak Angger tak mimpian olar Palo tanah keng ngala ebe nang lale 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 lo sa ebe nang keng amaron toronan iya iya iyo komantana malam mangken ampun etemang mayuk adin naga ala alaonan germana geng maron toronan monde goni kagel baile tali
saepe nanging kerati ngopi gelare nanging mak geger nyilem madete mang sakancaan keng rakira tipi ngabes arena anika pon toko pale monggo Bapak Anggir nek panci panjenengan gadah ujar gadah niat monggo sampean mondot ayam utawa pitik wau ngomong wonten ketupak pangluare nggih monggo beto mriki pun wonten sing damel nggih monggo kengempun paringaken teng kula mboten saged tok tuku kupat di panganan ladang lek kupate iki dek digawe lagi apa niat tolor geng apa ndak lek pancen niat monggo sampeyan mete kudu pang luar tepaknya ngaku tambah adoh kate menekno luput Arisa Clarissa PTE kembang cipin kok kembang mawar kae sumur di jedai kopi Bapak Anggir jari dulur pancen duwe najar sak keluarga lek dawa umur katinekano jarani ati jadi oh nun Jawa kok tak pati tau sawo omong Jawa nggih tok glathuk mawon nggih sing jeneng Clarissa nggih Clarissa wah tak kadik tak usah lah yo tak rapang dina tak ngerti tak adik anu iku imun pas tak kadik ya anu tuku kopi Dek godhong asem jane pun gak kagian cangkem ya rumah ya pagi kiri pon iya di mek di semut oh iya ya tak usah tak kadik lah sugeng dalu para rawuh kula dalu mriki memakili dadi aku mesti kaku-kaku mboten napa-napa nggih mboten napa sing penting Jawi kula niki kan panjenengan tiyang Dura dadi mboten kata saged Jawi niki nggih dadi sing penting udare iku sah Pak Anggir nggih tak terusno nggih nggih sugeng dalu para rawuh ing dalu mriki kula makili Bapak Anggir lan Ibu Anggir sak keluarga. Iki Pak Anggir jarene masih nekano jaran rolas akene lan riyok setia kawan duduk kakean dhuwit duduk digawe sombong-sombongan duduk polahe duwe niat duwe nadar duwe putu jenenge
Clarissa biyen iki loro-loron jarene. Dadi Pak Anggir winadar syukur-syukur gendoke Clarissa diparingi waras slamet dawa umure kenik kebareng wong tuwek sak lawase lek jangget numpak jaran tak tumpakno jarene ati sing teko Curapetung. Nggih. Berarti pendungone sesepuh Pak Anggir diterima Sang Sing Kuwasa akhirnya tepak bulan mandual dan maduran apa mandual niku mandual nggih niki mboten menapa-napa pun nggih mandual tepak dino Senin wagi bengi Selasa Kliwon wis keturutan nekakno jaran kencak bina budaya dan lumpono sak duluran nggih tak sak tangga-tangga empun cukup dadi Pak Anggir memburini le turu wis gak impian-impian gak usah impen-impen ula wis niate wis keturutan nggih iki genduk Clarissa gak usah nagih maneh wis utangi wis disauri nak yo idene iki muga-muga ijen ring durung tapi tepak nggih tepak dadi anak muga-muga dadi anak sing penurut anak sing soleh sing soleha muga-muga berguna bagi nusa dan bangsa wis ketupak Bang Lubare Batek langsung PT tak ucul pet apa iki cukup kalak kena mundur sekali akan apa oleh bingko sono sing cukup tak cukup maneh kalak amin ya dinlang aduh cim kok sile yo cul ki ada sing ngalak itu ucul iyalah dinalah cukup oh niki nggih matur nuwun iki dikek tebusan anu minta permainan ini apa PT mbek macan iya apa iya didik gak usah lawak lawak gak usah mi permainan tok jaluk macan apa putu-putu saya kati numpak macan nggih tapi duduk macan temen nggih can macanan nggih enak dule sing rolas jadi nak ibaratno awakmu ndek kene wis gak duwe tang ngawin ayo mulai awan no awakmu ditumpaki putu-putune Pak Anggere lan pon-ponane wis dole oleh metu menawa sak koncoan jaran udah kencak bina budaya sing dipimpin Pak Adi teko Curapetung jaluk sepuro sing kathah nggih jadi ya sampai di sini saja kacong oleh keluar beri gending April dik nggih Pak Angger nak di gending napa Pak Angger? Lawane gak usah jane dadi mik jaluk macan mbek manuk mbek tari ular pancet tari ular. Gending napa lagu biasane? Gending napa? Lagu. Pelok. Apa lagu-lagu? Oh jaluk lagu apa? Lagu napa? Jaluk lagu napa? Oh permintaan ini Mira Jambu ini nduk jananya nih koceng ayo dole oleh metuna besok dipindah nang Wonokerto besok nang Wonokerto ayo jaluk perjalani sesepuh Bapak Anggir Mira Jambu nyak dek iya Kang Mas saya niki ngetan dek nggih nopo mantun niki wangsul nggih apa ngeten apa ngeten nopo hei Yubina Budaya Artis Production Seven Putra Audio
Tuhan